pituduh ar-rahiluna sinten tiang-tiang ingkang lumampah ai as-sa'iluna tiang-tiang ingkang lumampah ilaihi tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala ansal hidayah wau bi anwar tawajjuh kelawan pira-pira cahayani at-tawajjuh cahaya at-tawajjuh usaha ngadep usaha untuk ketemu, usaha untuk dapat merasakan hudur. Ai al-anwaril hasilah. Napa ingkang kawastanan anwar tawajjuh menika al-anwar nggih menika pira-pira cahaya al-hasilati kang hasil minat ibadati saking pira-pira ibadah wariyadoti lan saking pira-pira latihan alati tawajjahu ibadah riyadhah wau alati ingkang tawajjahu padha ngadhep sapa as-sa'iluna biha kelawan anwar ila hadratil rabbi ing asapun Gusti Allah Rabbul alamin ingkang dados penguasane alam semesta fa innal mujahadata mongko sak temene mujahadah usaha ingkang teman-teman baik dalam bentuk ibadah wariyadhah bihasbil adat menurut kebiasaan yahsulu iku dadi ono minha saking itu mujahadah apa sing ono anwarun apa kira-kira nur fil qulubi dalam kira-kira ati yahtaduna biha ila Allah ta'ala yahtaduna kan oleh dituju sapa ashabuna biha kelawan iku anwar ila Allahi marang Allah Subhanahu wa taala hatta yasiluna ilaihi sehingga tutup sapa mereka sapa ashabun ilaihi dumateng Allah Subhanahu wa taala separuh makalah separuh wale wal wasiluna ila wal wasiluna utawi wong ingkang sampun usul. Jadi yang ingkang suluk menika wonten kalih makonipun ingkang pertama as-sa'iluna ingkang kedua inggih menika al-wasilun as-sa'iluna menika yang ingkang tasih proses al-wasiluna yang ingkang sampun metik hasilipun inggih menika dumugi dumateng Allah Subhanahu wa taala wal wasiluna lahu lan wong-wong sing wis usul tekan hasil maksud lahum iku kedue mereka al-wasilun apa anwarul muwajahati apa cahayane pira-pira al-muwajah. Jadi sa'ilun menika nurut tawajjuh tapi nek muwasilun menika nurul muwajah. Napa anwarul muwajah menika al-anwarul lati wajahatu al-anwar inggih menika pira-pira cahaya alati ingkang wajahatku bertatap muka bertemu muka ing al-wasilun min hadratir rabbi saking nasanipun Allah Subhanahu wa taala min hadratir rabbi saking nasanipun Allah Subhanahu wa taala ai ufidat artosipun ufidat digrojok disokake apa iku anwar alaihim ing atase para alwasiluna hatta arafu sehingga ma'rifat sapa wasiluna hu Allah Subhanahu wa taala fal awwaluna mongko utawi para as-sayyidun ing pertama as-sayyidun bil anwar iku tumuju dhumateng nur tumuju dhumateng nur utawi pira-pira cahaya ay abidun laha wa muhtajun ilaiha ay abidun yang menika nabekti laha ing atase anwar wa muhtajun lan butuh ilaiha ing atase anwar ditawasuli untuk wasilah biha lawan anwar ilamat ruhi ing apa sing disejo as-salihuna al-as-salihuna sampai waha ulati al-wasiluna al-anwarul lahum. Pasal-pasal itu haulai utawi mereka al-wasiluna
al-anwar lahu utawi pira-pira cahaya lahu iku kedue para alwasiluna sabitatun hale tetep lahu kedue alwasiluna min ghairi mu'anatin lawan tanpa pertolongan wa masyaqqatin dan kesusahan ma'afanaihim serta nefananya mereka pada menika ora rumangsa ana jasad niki sampun alam semesta menika sampun napa sing ini ora ana rumangsa wis boten mecak bumi sebenarnya wis ora rumangsa nek dia itu diliputi oleh alam semesta fana anha saking anwar birobin lawan tuwani atau gustini al-wasiluna ilaiha bi annahu lillah la syai'in tuna jadi bentuk kulillah tawajjah ilaihi wa la tamil ila anwarin wa ghairiha summa darhum fi khawdihim ya makalah ingkang nomor 30 dosa setunggal menika 31 menika memberikan predikat kepada ar-rahiluna tapi as-sairuna wong sing kasih proses menuju proses menika dengan dua hal inggih menika nakah-nakah ibadah lan latihan ibadah menika ngamaliyah ingkang sampun diberikan petunjuknya oleh Allah. Wariyadhah menika latihan-latihan yang sifatipun membiasakan diri untuk batin atau hati menika ngedoi sesuatu yang menjadi penyakitipun hati. Ketika orang itu telah melakukan ibadah dan riyadhah, maka mereka akan mendapatkan nurut tawajjuh. Dan nurut tawajjuh menika menjadi wasilah mereka untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados niki kasih wonten lajenganipun atau hubunganipun kalih makalah ingkang saderengipun ketika menika jauh sekali antara kedudukannya orang yang masih butuh kepada dalil dengan orang yang sudah tidak butuh kepada dalil. Binani syatana baina man yastaqillu bihi wa yastadillu alaihi. Nah, kemudian ini sampun diparingi predikat bahwa orang yang masih butuh kepada dalil, orang yang masih dalam proses mencari tahu mugi Allah Subhanahu wa taala menika ijeh napa sing ini ijeh memburu nur ingkang dipun buru menika nurut tawajjuh. Cahaya ingkang terjadi akibat mereka itu melakukan serangkaian ibadah utawi riyadhah. Ibadah menika sifatipun fisik, riyadhah menika sifatipun psikis utawi sifatipun riyadhah al-qalbiyah. Ibadah menika nggih kados maca Quran, salat mafruḍat, maktubat, sunnah mandubah lan sapanunggalipun wariyadhah lan latihan-latihan sifatipun nggih menika melatih hati. Biasane wong nek ibadah, wong nek riyadhah menika sebagai hasilnya itu nanti akan muncul cahaya. Dengan sendirinya akan muncul cahaya. Dan cahaya itu menjadi perantara orang sampai kepada Allah. Niku nek as-sairuna. Tapi nek al-wasiluna lahu yang ingkang sampun dumugi kepada Allah Subhanahu wa taala. Utawi tiyang ingkang dipun anugrahi fadilah. Ora usah macam-macam tapi digawe napa sih? Gratisan saking Allah dengan tanpa harus sakit, dengan tanpa harus berproses capek-capek. Mereka butuh kepada nur. Balik pun mereka itu didatangi oleh nur. Mereka sudah tidak butuh kepada cahaya karena mereka sudah bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Sampun musyahadah, sampun makrifah dumateng Allah Subhanahu wa taala.
sehingga mereka tidak membutuhkan perantara atau wasilah. Yang jelas kita menikah makomipun masih makom tawassulah. Nek ora tawasul, ora nopo gandelan karo wong sing kathah sinyalipun, nggih kita boten saged angsal nur. Lah nek ana wong sing rumangsa utawa ngaku-ngaku untuk nur tanpa gandolan kalih tiyang ingkang kathah sinyalipun, nggih menika termasuk wajananipun setan. Orang-orang yang al-maghruri, orang-orang yang tertipu, merasa bahwa dia sudah mendapatkan cahaya, sudah mendapatkan pencerahan batin, tapi dia tidak melakukan tawassulan utawi wasilah kelawan ibadah utawi Allah. Mereka termasuk kategori yang ingkang al-maghruri, orang yang tertipu. Tertipu oleh hawa nafsu, tertipu oleh jin, tertipu oleh jin sing mimbo-mimbo manusia, atau jin sing mimbo-mimbo atus jin ingkang menemui sinten Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ketika mereka di Ma'adik wonten dapat abah itulah kalau Muhammad ana swara sing membisiki Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Abdul Qadir, aku wis ora usah ngibadah karo Gusti Allah, wis lulus awakmu, dan saiki aku wis ngolehno sing barang haram, aku wis ngolehno kabeh barang sing haram kecuali sira. Karena Syekh Abdul Qadir menika boten kaleng-kaleng nggih, ora wali sing kaleng-kaleng, ora wali sing mandiri, maka kemudian ihsya ya rahim, penyalah kamu ya rahim oleh setan yang terlalu. Karena kita misalnya topo, kemudian ternyata ada bisikan gaib, wis tak trimo topomu, wis saiki kowe wijo nilai, wis saiki kowe tenggone mbok sinten, wis iku halal untukmu, boleh untuk kamu nikmati. Barangkali kita langsung ke mereka untuk itu, karena sekali lagi kita menikah makomimpun dari makom ingkang hakiki ya. Hakikat kita sudah sampai kepada al-wasiluna, tapi yang akan sambung usul di mata Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu ketika kita proses as-sa'irun dengan proses ibadah dari Allah, kita harus butuh kepada pendamping untuk memastikan bahwa cahaya yang datang kepada kita itu betul-betul cahaya dari Allah Subhanahu wa taala, bukan cahaya yang dibuat dari setan atau jin ingkang mimbo-mimbo untuk menipu kepada nafsu kita. Iki ingkang menarik awasiluna lahu. Iki wonten ingkang ingkang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ora usah ibadah sing kasih nopo sing iki, sing kasih kesel moyo. Orang usah tiga aja sing kasih kesel moyo, diangkat dipetani anugerah oleh Allah untuk menerima cahaya, untuk menerima nurul muwajahah. Jadi yang nurul tawajjuh itu nur yang kita dapat karena kita berproses tawajjuh. Nek anwarul muwajahah itu cahaya yang tanpa kita proses sudah dapat dan diberikan pada kita. Wali-wali yang mulai saking cilikipun kami kok ketore ora tau ibadah, ora tau macam itu kok tiba-tiba menjadi orang yang ramah dalam arti hakikinya, maka itu adalah orang-orang yang mendapatkan nurul wajah. Yang kita seket ibadah, seket dialog, terus untuk nur berarti nur tawajjuh. Cahaya sih karena kita berusaha. Tapi nek anwarul wajah ora usah lapor-lapor, ora usah kesel, langsung digeng. Orang adil mesti berarti adil. Kok punya orang adil? Ada sebenarnya itu gak ada pahami. Pahami itu orang sing 4 juta, orang sing 100.000. Nah kemudian aku lebih seneng pahami nanggung lagi sing 100.000.